Jebule hitungan tenggene Jawa nek larem pun menginjak usia 20 tahun maka mangke njur menginjak usia likuran. Likur niku lingguh ning kursi. Mula nek lare tesi usia belasan tahun cara Cilacap niku tesi yab-yaban. What is a yab-yaban? Yab-yaban ki cara grenjeng napa nggih? Napa? Mizeg. Anjay matur mbah nuwun. Dalem mizeng. Nek cara Cilacap mayeng-mayeng. Mriki nggih, leres. Salim menawi lare belasan tahun kan kaya botol kosong. Dileboni napa mawon mesti masuk, mesti mlebu. Mula nek cara Cilacap nek belasan tahun niku pikirane tesih gelasahan. Nek cara mriki mizeng.